Aku jana. Lah, piron ki aja pas nggon tengah. Nggon jatah iki rondo mirip. Iya. Aku merati ngono ne. Heeh, mung jare sampean mung seneng niken saiki karo aku kaya ngene. Ya, nikeni Mas Adimu kene Madi Busana wis bener bros barang ora pas nggon tengah. Aku mau. Wis ono benane. Wis kula nikah iku piye? Sampean ganteng aku, Mbak. Sayang tak benake bocah Mama. ayo nek pure kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susahe ben karek rasa seneng cah cilik iku kengku. Ayo bro sayang, mriki sayang. Gendong. Wah, ngene iki lho. Kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape derek lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rasa tenan iki wae bulan. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. ya pengen sama iku duadil. Wah. Loh, jare aku tak. Saya Bapak tenan iki, kuat tenan, rasa tenan. Sik, aku tak ning musala ape ngisa. Masa ya nuwun sewu. Aku ki jejer wujute ki niken karo jolang. Lho nek kamera kok iso niken karo asu ku piye? Ya, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek semine. Oh iya. Lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, ya toh. Pamane bojone iki putih. Dadine anak kok ya putih, putih. Nek karo aku no. Nek kan kayak zebra. Blentong-blentong. Leling. Malah unik. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Lali apa to? Kurang nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik kono ora ilo. Ibu to Mas. Ora matur nuwun njaluk ibu. Pak Bupati kan nangkem kanca-kanca. Ayo, nyuwun sewu namung gojek ning wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ora kapil to. Nah, ya nek gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Tak Pak Lipur makane. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Gendingipun lestari lintang asmara. Ayo. Liyan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Birgita ya apa? Birgita aja selalu cek. Ayo nak, ayo. Semangat wis. Adikku wedok wis semangat. Ayo saya. Iya. Rong wedok kok tindak sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni. Mas, ya Allah, sama ini jangan kemari banget karo aku jana. Lah, piron ki aja pas nggon tengah. Bendi. Nggon jatah iki rondo mirip. Iya. Aku merati ngono ne. Heeh, mung jare sampean mung seneng niken
saiki karo kaya ngene. Ya, nikah ini masih adimu kene mati busana wis bener bros barang ora pas lho tengah. Aku mau. Wis ana benane. Wis kalau nikah itu piye? Sama ganteng aku, Maan. Sayang tak benake bocah Mama. ayo nek burek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susahe ben karek rasa senenge tak cilik iki kuku. Ayo sayang, mriki sayang. Gendong. Pak, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong nikah lho. Gede kok nyuwun gendong lho ya. Lah rasane kaya ape derek lori ya. Ayo sayang. Sio-sio temen iki lho. Wah, roto tenan iki wae bulan. Mas Jola aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. ya pengen sama iku duadil. Wah. Loh, jadi aku tak. Sayang. Gendong aku tak. Bakok tenan iki, kuat tenan kok tenan. Sik, aku tak ning musala ape bisa. Kok ning motola tak ape nyisak iki lho. Ah, Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? nah, Nek aku jek peranan iki, Bu. Ora jare merabi. Kowe ya aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya jenenge fitnah. Ora jare merabi. Kan yo ora ro. Wis tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Ini awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih butuh ngono wae. Angel to. Nek kaya padha Mbak Yumu ki nek kadung urip ngono kuwi iki isih. Jelas kok Mas, jelas kok Mas. Mama iki mbek iki ae aku iki. Wes yo. ngono. Aku nek jujur nikah ning kamera nikah Lah justru kuwi aku mau golek iki. Dadi iki. masa ya nuwun sewu. Aku ki jejer wujute ki nikah karo Jolang. Lho nek kamera kok iso nikah karo Asu ku piye to? Ya ora, lah pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek semine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh. Pamane bojone iki putih. Ah. Dadine anak sok ya putih. Ah. Putih. Nek karo aku Nek no. kare kan kayak zebra. Blentong Weling. Malah unik. Apik, apik anggere niliki kok wah kaya ula weling ya. Bah iya Pak ya. Yo, diaturake. Ya. Dik kita karo genduk niken Nggih. Alitri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Ya, Cok. Thank you.
Mas Anto Raja Madaikan Gedeng Laras Mas. Awas, yo. Seneng aku ngerti cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya. Nggih, Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. leres. Lek Mbak niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono ya. Halus menyakitkan. iya. Biasanya ngono, Pak. Ora. Oleh halus sing ngono. Lho, kok biasanya halus sing ngono kuwi. Kan iki senangan iki menggiring netizen Iya. lah. Bocah aku bijan lah delokne ora. Jarimu bodo amat. Saya wis do menggiring. Tak omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur. Dan Ora bodho amat. Wis lenggah saiki. ya, ya. Lah, Pak. Ya, Bapak tambah cerita sik